Alah kasusnya yo sepele beda pilihan. Iki Pak Senen iki, iki korban iki. Iki Pak Senen. Ini sabar Pak Senen yo. Yes. Kanan. Mobilan keras lur, beda politik ngene beda pilihan. Pasire kon ngeleh, iki para relawan. Kon ngeleh pasir. Bapak e Pak Senen. Iya Pak Senen, sing sabar Pak Senen yo, sing sabar, koncone akeh, oke oke, sabar. Eh keluargane Pak Senen. Ah pasire mana neng lor dalan ke lor? Yo ndak podo terus, kon ngelih, gua mulih neng latari dhewe. Iya, aku orang ngusung ini. Oh, bel. Coba terus kalem. Daerah Ngobalan Mbak Andriana Safira. Jane. Hah? Jane. Mbah. Gara-gara beda. Gara-gara beda pilihan. Kabel listrik dipedot. Hei, gimana? Lagi kan ngusungnya pasir. Obalan kelas, guys. Hati-hati kembangnya, lor. Sampai mati, ngukon nguripi, lor. Kan ngomongin nyawa, ngos anu, eh. Kembro. Horror, ngobalan keras lur. Lah orang horror udah ngobalan, Mbak. Iki ngusungi pasir, guys. Ngusungi pasir, gawa mulih. Woi. Wawancara apa? Pasiran. Iya lah wawancara. Nah, iki lho korbane. Jenenge Pak Senen. Gara-gara beda pilihan lo, guys. Pak Senen sing sabar. Kancane sing sabar nggih, Pak. Kancane sing akeh. Penting sing didukung wis menang, ngono bahagia. Obah sawah bener kok. Engko semone pasir ditambahi, Mak. Jangan ngene.
kroso to gas marai mumet judulku. Sing lakone ndak mumet to hek. Sing nyange ndak mumet iki kae santai ae. Daerah Ngobalan, Mbak Risma. Ini nyambung kabel nanti, Mbak? Ngusungnya pasir. Ini nyambung kabel, Mbak? Mbak Rom. Mbak Rom. Warungnya dipedot. Warungnya, kabelnya dipedot. Jujurnya warungnya nggak dibongkar, Mbak. Dipedot kabelnya, kok. Ya, wis, langkah di dandani, di nyane. Iya guys, taruhane sapi bodo icul ke kandangnya yuk. Mangkane emosi toh. Iki maksudnya iki timbangane marai rame, pilih ngalah diusungi pasirnya digawa mulai goro-goro pintu pilihan. Beto pilihan guys, beto pilihan. Mergo beto pilihan iki kita nunu di pasir, pasire kon gowo mule. Pasire warga, guys. Pasire Pasenan Ngobalan. Ngarep masjid Baitul Ubad. Ngobalan Lubang Tengah. Ngombe sik, guys. Lubang Tengah. Ayo. Tinggal gara-gara uti. Saya ngapi lo. Ojo gelut ndak penak ngene serupun ngene semarmen ndak umum. Penting sing didukung wis menang wis obah-obah bener pokoke. Pak kretane Pak Agus kasep ki engko paling. Meh mari. Woi, apa kok junjungi woi? Masalah. Wah, jangan sek kompak warganya. Api ini itu loh, guys. Mulanya yang nyatru. Eh, Mas Edri. Mentol lah kalau tangganya. Mentol lo yo, wah janda aku mah. Terus kalah. Iya. Kalem bro, kalem. Jangan deket dia lo ya. Sendiri. Ramai. 80. Oh usum gini, gini keras lor. Yo mek nang Ngobalan tok sing ngusum, Mbak. Liyane aja sampe.
ditiru harus desa-desa liane ngabut dinti songgo wong ngobalan aja keras lur keras mas hah? Keras keras lagi gak jelubone lur. Posisi ini ring desa ngobalan Mbak Elvina Putri. Alah kasusnya yo sepele beda pilihan. Iki Pak Senen iki, iki korban iki. Teh Pak Senen, ini sabar Pak Senen yo. Yes. Kopi yo iso ya tuh wartawan kok kayak di PTV. Ngobalan bos maman. Itu pilihan di nonoti pasir kon ngusungi mulai. Halo Pak Gendon, apa kabar? Masuk Pak Gendon. Coba Mbak Fia Mbak sampean. Ini di sana nanti Mas, ini Mas. Ngobalan Mas. Dukung nanti ini. Dukung Luang Tengah. Oh, keras men yo. Apa? Sampai yang putih mas? Pulang ngilek-ngilek itu kok? Ngilek-ngilek? Jangan semangat 45 aku lagi kawan-kawan ya, apa samar kok cekrep bocah-bocah ya. Eh mas, maaf mas. Eh, masum sih, masum sih. Kulone mbak, kulone pak, kam belantek sapi. Pak kam dingin nonton sapi kok kene ya, loro kabeh. Sapi ini sopo lho. Sapi ini anu ya, kabel itu pak. Piye lor, kronologi ini ala duduk pilihan, wis ngonai. Dinuruti pasir kon ngusungi mulai. Yo iki masjid tengah, masjid Baitul Lubab. Wah, digawane kereta tolak anak ya. Bagus. Kereta anak bagus. Siup. Bapak sih, Lur. Apa sih, Pak? Ambekan saya lawan jalan. Oh, bojone Pak Kam. Kambing, kambing merah, kambing digoleki Mbak Mea. Hei, iki lho Mbak Mea kambing. Ibu sapa Mbak Mea? Delon kenal awakmu lho. Kambing lo ngeten men. Ngeten ngenting-ngentingan. Iki sapa iki? Nganter kon iki. Loh, daro, Pak. Biasa. Santai mas, sek laran sek. Bedo ngelak wong-wong aneh. Tape, Mak. Tape. Gabloknya yuk enak, Mak. Gabloknya. Gablok yuk. Mangan gablok oleh, pokok orang mangan goblok, kan ya? Iya, cuman goblok, mangan gablok ya. Sire iki wong anu, Mbak usaha batako. Mbak, jenenge gablok iki. Heeh, kuwi dipangan oleh Pak yo. Lek gobloke daro. Daro yo. Awet ya. Eh? Utuh. Utuh nang grup iki salah roh wong-wong aneh sih tak sih. Wong-wong aneh cek bodho leren. Nanti anu mak, pertanyaan motor-motoran terus diri modusin. Relawan baru datang.
Jadi juara ini Mas Jarani. Yo, juara ini. Saya manda atau tak kira sopo? Apa? Manda mas kambing. Mau lagi? Biar kaya ni biar. Jadi orang paling bapak 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, Alang usungnya pasir. Kira-kira itu pilihan. Ngusir sing ngarit ning Tegalan. Rambutnya jagung ini jenis Pak Peces ngobalan tapi Peces 2 nanti bang ya. Wah ini namanya siapa Pak? Pak Idul Peces 2 PC 1 kan kerandekan, PC 2. Rekreasi. Iki ngusune pasire sapa, Pak? Pasire Pasren. Rekreasi. Sip. Pak Ibul. Nyembah. Acaranya mindah pasir ki, Mbak Lili. Mindah pasir. Mergo beda pilihan ki. Pasirnya ning kene terus dipindah ning omahe ae. Ha. Ini pasnan kan, di pasnan ya.